Indomie. Nah, ini sangat ditunggu oleh penggemar-penggemarnya di seluruh dunia. Oh, apa ora tau tanggapan? Yo kerep tanggapan. Mung ora terekspos karo channel-channel besar. Oh, ngono ah. Wong wingi Agustus sire yo tak kon nguwati Dwi Jolaras Indonesia yo ora iso. Umi kuwi, heeh. Mergo tanggapane ya wis ning ngendi-ngendi. Oh, ngono ah, lek longgar wae melu bapak. Oh, ngono ah. Ayo no, ngatekono. Oh, ngono ah. Yo disupati sa. Mari berdiri Nduk Umi Habibah. Yo. Dok, selamat malam Cahayu. Selamat malam. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Piye kabare, Dok? Sehat ya? Alhamdulillah sehat. Ini para penggemar-penggemarmu yang ada di YouTube juga yang ada di sini mau sing ting brengok. Umi. Tolong sapanen sik, Dok. Sing nang kene sik. Nah, sing nang warga ana kene sajake karo awakmu sapa banget. Nggih. Wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Ayo sapanen karo kata-katamu. Gen ajar pinter omong lho, Nduk. Pun lali, Pak Nggih. Masa dadak nuntun omongan wis gede lho saiki. Lah JSD dhisik JSM dadak nuntun sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Lah saiki wis gede, wis kuliah semester 7 to. Nggih. Nah, saiki kudune pinter omong. Wong golek duit wae pinter kok, omong ra iso. Ayo. Nggih, matur nuwun dumateng sedaya para pamirsa sampun mirsani ringgit dalu punika Pak Bu. Matur nuwun sampun kersa tresnani kula sak rencang Dwi Jolaras. Mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk berkah saking Allah. Terus sehat selalu, kathah rezekine, ampun kathah anake nggih Pak Bu. Kok malah kaya wong kondangan to? Lah pripun? Ya ngono ki ya ora apa-apa. Yeah. Ora apa-apa. Itu namanya ada interaktif antara sinden dengan para warga masyarakat. Bener kowe. Ora nyalahke aku. Nggih, mliginipun anu Pak. Sapa? Penggemar saking YouTube ya. Yeah. Tolong di close wajah Umi Habibah pas raine. Sing nang YouTube iki Umi ngono komene iki. Nggih, selamat malam sedaya para streamer YouTube. Halo Pak Bu. Ya ora nyauri. Halo. Nggone ning Jakarta, nggone ning kono adoh-adoh kok. Nggih, matur nuwun pokoke matur nuwun. Pokoke selamat menikmati dan selamat apa jenenge kuwi mendapatkan hiburan ngono ya, Nak ya. Nggih, Pak. Nah. Iki wis rampung tenan nekmu KKN. Sampun, alhamdulillah. Nggih. Terus kembali ke masuk kuliah lagi ya. Nggih, tapi niki nembe daring Pak kuliahe. Soale kan Solo zona merah. Oh ngono nggih. Daring tadi sekolah ning omah kaya zaman pandemi kae ya. Nggih, selama 1 minggu. Oh ya ditungane muga-muga Solo segera kembali pulih seperti semula nggih. Wong anak-anak kowe sekolah tak pengen ora sak sekolah. Mboten apa? Ya kuwi mau. Wedi nek ngantek apa-apa ning bocah. Nggih. Heeh, wis ning omah wae ora sak sekolah. Sekolah nggih apa iki. Pancen anakku tak goblokne siji kok, Nduk. Cok, anake ya dipinterke kabeh goblokne siji piye. Heeh, ya.
Ya, iki uga ingkang winantu ing pakormatan Pak Kepala Desa Pak Sugiono Nduk Nggih. Pak Sugiono ki Kepala Desa Klumpit. Oh nggih. Nah, wis tau tanggap rene urung awakmu? Ketingale dereng. Dereng nggih nembe niki nggih. Nggih. Mula salam kenal, salam tepang kelawan warga masyarakat wonten ing Klumpit. Nggih. Tak andani, nggih nanggap kowe. Masyarakat iki urunane nyato 50. Ngerti ora kowe? Napa nggih, Pak? Iya. Sedaya berarti. Sedaya urunan. Sedaya urunan. Heeh. Lho, kaya ngono kuwi lho, semangate usahane marga masyarakat nggih nekakne awakmu lawan Pak Kangkok lawan kanca-kanca Dijolaras Indonesia. Oh, ya Allah. Mugi-mugi anu nggih, Pak, Bu, napa diparingi lintu saking Allah. Panjenengan sedaya. Nggih? Nggih. Mugi joli rezeki ingkang luwih kathah, luwih melimpah, luwih barokah. Allahumma amin. Kaya ngono kuwi, nembang ana. Nggih. Nggih. Iki anu, njaluk lelagon anu, Ula Tampar. Oh, nggih. Bawanana sik ya. Nggih, Pak. Heeh. Cah kok lugu. Iya. Omong yo nggih, mboten ngono dhisik. Oh, ngono. Saiki wis iso omong. Apa dhisik bisu ngawur. Wis pinter omong ning mung kendel. Heeh. Saiki wis rada kendel pisan. Metik seri angling darma ngono ya, Nak. Ya. Matek seri angkling darma Kilo penggemar beratmu komen. Sinten? Penjane Bapak Dwijo Ali Wirejo kenal mboten? Oh nggih Pak Dwijo. Selamat malam Pak. Nggih. Ana cerita tingkae ula kalih. Mau sambung wanci daluar kleru iki sing ngendang. Pikirane fokus. Rasa mikir awan mau perkara awan mau disesekne ra gelem ya wis bene. Awan mau disesekne pancen ra gelem mergo keselen. Pak Joko bilang kencang matur suwun rawuhipun kat sore. Ya, ya. Terus nah. Ingkang samya cumbureyu jenenge ula tampar. Ula Tampar ki karyane sapa, Nduk? Mbah Sukron Suwondo, Pak. Mbah Kakung Sukron nggih. Nggih. Nah, biyen Umi sempat melejit dengan podang kuningnya si Ratu Podang Kuning. Saiki ganti jeneng si Ratu Ula Tampar. Tok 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 tok. Es dadi jenengmu anyar, Nduk, Jan. Nggih, kamangka niki tentang perselingkuhan niku, Pak. Lah iya apanya selingkuh itu indah kok. Nggih. Niku termasuk seni ya, Pak. Seni. Nggih. Lah nek ngur tembang nyapa to? Lah nggih to. Tembang. Lah Saiki ini kan tembang. seni. Selingkuh itu seni. Nggih. Seninya di mana? Kok aku urung tahu. Wah, aku masalahnya urung tahu selingkuh, jadi aku ora ngerti. Oh. Nggih to butuhi. Siap. Cek panas sama aku Cek. Oh ngono Ya. Nembang mawon nggih, Pak. Apa? Nembang mawon. Ya nembang nang arep gelut. Ora apa-apa ya dijenenge Umi Ratu Ula Tampar ora apa-apa ya, Mboten napa-napa. Ya. Ya. Wani gunjak garwane Sang Maha Wikuwasa.
Lah piye wong saiki iki lagu-lagu sing gampang kondang iki ya gampang mumbul ki ya bangsa perselingkuhan ngono kuwi kok no. Apa ya? Contohnya napa, Pak? Sesideman. Oh, nggih. Nah, sesideman terus apa kae bojone wong liya. Oh, garwane wong liya. Garwane wong liya kae. Heeh. Ning ora apa-apa kuwi mung mandeg nggon tembang, jangan dilakukan. Pak ngono. Nggih. Ayo nembang kowe. Bahaya iki situasine. Yo. Anang nggih kinaga raja Digongke wae. Heeh. Nanune no ayo gong. Sasilih nyinaga kini Nah. Iki garapane beda karo liyane Nduk nggih Pak Digarap gamelan Bali ya, siap-siap ya. nggih Iki mau weling saka penjane Pak Yatno, kon ngetokne garapan-garapan terbaru Dwija Laras Indonesia yang berkaitan dengan gamelan Bali. Mergo arang-arang dalang sing iso menggabungkan lan arang-arang sing nggawa gamelan Bali. Oh, ngono ya. Ya maaf. Saandero Solo, Surakarta, insyaallah lagi awake dhewe sing nggawa gamelan Bali, tambah raga, tambah biaya. Ora masalah, penting iso nyenenge wong akeh. Oh, ngono ya. Yo, kaya apa? Gamelan Bali, yuk, garapan Dwija Laras Indonesia dengan Umi Hafifah vokalisnya. Yuk, dados.